Isi lambung maning bola, isi lambung maning. Wetenge wis kempruwuk bola. Menune iki masakane Nyonya Menir bola. Iki masak apa iki? Ayam goreng, ayam serundeng. Aku senengane sing kepala iki bola. Nah, sing kepala. Iki serundenge bola. Sambel tomat, sambel tomat. Sayur bening. Apa jenenge? Kacang panjang karo apa iki? Waluh. Icip-icip bola, icip-icip sih. Kaya apa ki rasane bola? Masakane Nyonya Menir iki mesti jos gandos. Bismillahirrahmanirrahim. Santap bola, santap. Tenan ra. Mantep ra iram. Jangan beninge yo segere pol bola. Enak bola. Santap maning bola, santap maning. Langsung nganggo sambel. Nganggo walu. Hebek bola, hebek.